umpama aku lan kowe iso dadi siji ngono ndak hepo ya nduk. Ndak hepo. Wis go. Padha karo nemuk rembulan. Rembulan nang ngene iki anjene nek lagi mekar-mekar aku karo kowe ya kaya kembang lho, Nduk. Kembang apa, Mbak? Kembang sepatu. Tak kira kembang rawe. Mulai kulina dia iya, Nduk. Oke. Ayo yo. Iki mau satu tembang permintaan saka penjane bapakku sing pun ngersakake